warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Rasulullah Rasulullah bil huda dinil haq liyuhdi quli wa hafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Para penyebut Bapak Ibu yang menghormati, moga terakhir syukur dan kalimat tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten kapan sanes saperangan wonten bencana kang edan dina sewu kadang piyambak niki sing numpuk-numpuk muar gawe omah nanti ternyata banjir bandang Pak Darmawan kabeh ram wonten meneh ingkang tugas mobil direwangi kredit sekilas sektor kabel piyambak tiga benang Allah maksud itu luwih cepet timbang manajemen. Iki kados makaten monggo sareng kangge pelajaran ekonomi. Sebule nguyang donya niki kaya-kaya manah Allah ngersakaken itu menjadi kan. Lain saya nonton ya berimbang pedal ini saperangan di ibadah, saperangan di golek. Dan non sewu, aipun piyambak iki ya kas butuh itu nak sego sepiring kali banyu segelas. Niki dalu mangke dahar sego sepiring kita sebenarnya. Sesuk mati turane kanggo boten. Ya boten kangge kan. Di sing uyak-uyak kaya-kaya nanti direwangi motongi kayu. Kayu itu kayu gapung atau kayu teguren. Oh gapung kok papak. Mungkin pikiran orang Indonesia itu butuh lagi. Ayo ngoten serakahipun boten paham karo alame kados pundi, boten mangertos bebungune kaya barang pun niku wau kira-kira sing badi wong akeh napa sithik. Sing badi wong sithik sing rugi wong akeh. Monggo ketun piyambak memperasa. Urip iki rasa serakah-serakah. Duduhe mung sego sepiring karo wedang segelas mambi sak pengaten turu sak sedhiri. Nggih. Jujur mawon bapak-bapak, ibu-ibu. Panjenengan yo damel api-api niku karena fungsine napa karena biji wong. Ya, iya biji wong itu kira-kira dadane tambah napa? Kesaenan justru kadang kalau menambah kesel. Mane wa ma nafsu ma tatasibu roda ora ana fungsi jujur kang ngerteni apa sing lakon dina. Bila matur monggo saran menapa panggonipun Allah dipun tampi kanthi lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Salawat salam mugi tansah dipun limpahkan wonten junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
datang kami sahabat dan kendaraan atas mangke akhirnya. Cinta sing sak mumet ngacung. Betul. Ya. Sak mumet. Nggih. Mesak nih, diparingi sirah monggo mumet niku mesak. Sinuwun sewu ngaos nika kalih munggah wujudne urip. Urip niki dudu menanging menungso. Urip niki kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mereka adunya lawan. Sisi nonton lawan. Jadi menungso menika namung gadai gegayuhan, kekarepan, pepingin. Nek Allah ingkang nentokaken. Nyatanipun wong kabeh pengin sehat ning kok ana sing lara. Napa sing lara niku dadi pengin akal lara ngoten? Kula pengin mboten. Allah ingkang mila kados pundi supados sirah menika mboten ajeng umat. Bapak Ibu, ampun ngantos sedanten perkawis dipun penggalih. Ampun ngantos sedanten masalah dipikir. Wonten ingkang kedah dipun culke. Contohnya napa? Yen tanggane dehet niku rasa dipikir. Niku ndak marahi umat. Tanggane 15 sing dehet 10. Mumet lho. Gek salahku apa? Gek aku ngopo kok mboten sah dipenggal. Anggep mawon niku wong mempet watuk. Nomor kali watake bojo. Bojo niku mari sampun watake ora sah dipikir. Mau dicolke mawon, mengke suwe-suwe mati dhewe. Lah niku. Dasane ngeten, jangan digale. Arep mangkat maghrib rame karo bojo. Kira-kira salate mangke khusuk mboten? Mboten kan? Ora khusuk, malah iso ganggu salat kenapa? Konsentrasi kelingan rame karo bojo. Niku saged imam wis sujud sing mikir jek ngadeg. Lepas. Lah napa dipegat mawon mboten? Aja. Niku ladang ganjaran kangge awakipun piyambak. Kelemahan pasangan niku ladang ganjaran kangge ingkang saged nampi. Bojo galak mesti sing lanang sabar. Sing lanang galak sing putri mesti nrimo. Niku mesti. Ya mau yen bergejolak niki akhire dadi mumet. Lah bojo kok mau mancing mawon ya. Dia dipikir mumet kan. Dia mancing kok nggon banyu udan. Lah itu iwak apa? Kok sah dipikir pun kajenge. Mengke tak yo mati dhewe niku. Atene, nomor kalih. Kula ora nyindir sapa-sapa lho ya. Lagi, tentu. Nomor kalih wonten perkawis ingkang kedah dipun lampahi dipun tindakaken dipun eksekusi. Bapak Ibu, sawah niku ora bakal ana parine yen ora ditanduri pari. Nggih lho. Sing ditanduri pari men kadang ora ana parine. Lah wonten perkawis kang kedah dipun tindakaken boten didongani kita. Ya Allah, kula nyuwun sawah kula niku tukul parinipun kuatah lemu ke dodolanipun payu.
Anggo nganti kiamat. Kecuali doa Nabi dan Rasul. Ya dongane kaya dhewe, boten digarap. Tapi pun Pak wonten tikusipun. Kathah tikus cobi panjenengan penggalih kira-kira dirasani sesuk panen iku ora numpake apa-apa salok diwenehno wong ra duwe 5%. Panene sak ton berarti 50 kilo, panene banyune udan 10 100 kilo sak liter. Nyobi niki. Akhire piyambak biasane yen panen akeh niku ora tau crita. Tapi ora panen ngomong modale nyemplung kabeh. Iya kan? Dadi ora nampa iki bengok-bengok yen napa ora tau ora. Lah syukure kirang. Tapi tidak. Tidak rasa. Nomor 3 dipun rencanakan dipikir aku yang gini iki dadine kaya apa entuke apa menika dipun penggal aja mau anggere iki urusan buri rame dhisik urusan buri ampun. Nah nomor 3 wonten perkawis dipun dongani nasibe awak kondisi lara niku ndungu. Bapak Ibu manawi sakit ampun pisan-pisan nyanggone dukun. Siji salat ora kanggo 40 dina. Padahal kok dukun nembe 20 dina mati berarti salat ora kanggo kan. Sapa wong sing ngandel omongane dukun salat ora bakal kanggo 40 dina. Terus napa malih? Nanggone dukun kadang-kala mboten solusi malah ning sirah marai mumet. Contoh. Mbah, kula niki sakit napa? Sakite jenengan ora sabane. Lah mikir ta. Niki enek sing ora seneng karo jenengan. Wonge ora doh mikir tangga, sedulur, keluarga kan. Lah namine sinten? Kula mboten saged jawab. Muk cirine tanda-tandane omahe madhep ngalor latare ning ngarep gendenge ning dhuwur tambah mumet. Jawa sing madhep ngalor omahe akeh banget ki latare kabeh ning ngarep Pak. Ora ning mburi jenenge kebon. Gendenge yo ning dhuwur durung diganti. Coba. Lebih baik iPhone gambar kembali pada syariat Islam. Lho yen ana perkara ora iso ditandani pikir karo ati, karo awak niki cukup mendetoya wudu, salat, matur kalih Allah Subhanahu wa taala. Sehingga enteng urip niki, termasuk ujiane urip. Bapak Ibu monggo sinau perkawis kesabaran. Wong urip niki nggone ujian, ning yen yakin, jenengan yakin nek hati ngeten. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yusibhu. Rasulullah ngendika sapa wong sing dikesana Allah dadi wong apik, kula dhewe bakal diuji. Berarti ujian niku ndatesaken aipun piyambak langkung sae ning sabar. Lah ujiane napa? Niki tak atene panjenengan. Ujiannya apa? Berapa ujian? Siji kecelakaan. Mane pun piyambak kecelakaan bukti boleh dipun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasa sabar, rasa sebut. Yen patah tulang dan ditambah yang kira-kira owah dan dipijetno rasa durut iki urut rasa ngomong rasa pengumuman itu sabar. Loro melarat
niku rasane boleh diorane wong melarat asli. Mau wong kurang duit. Begitu bae. Ajeng dahar iso ibu raina nang warung coba. Melarat to ngoten niku. Klambi ganti-ganti jago, klambine beda pengajian, klambine beda nyang sawah, klambine beda. Ahli kupah niku klambine wis cementel niku tok. Jadi niku kali-kalipun gugur niku klambine apa kaine digenutup sirah sikile ketok, si genutup sikil sirahe ketok. Nanti Abdurrahman Ibnu Auf Abdurrahman Ibnu Auf arep mangan boten dijamun Allah niku. Mergo napa kelingan sahabat sing ora duwe napa-napa. Awake dhewe ganti-ganti. Mula yen ije nelongso nuwun sewu ora syukur kalih Allah. Loh. Ije iso action. Sarung nuwun sewu, enten sing rawuh niki sarunge wis tok-tok. Betul enten lah yang mau bilang ana sarung sitok tok nganti ngepir niku. Niku kan ugang kan. Dadi ngepir datang nggo genter. Neboli genter dikrak ganduli genter niku main kenceng. Yen ora ana setrik. Niki lho klambi ganti-ganti sarung ra kita wong siji duwe telu duwe to. Sarapan mesti ono. Mila dari ukuran niku ora enek wong melarat. Ning napa sithik rumangsa wong melarat. Lha nek dhewe iki anggere usum sumbangan rumangsa melarat. Ning yen aku ketukar rumangsa sugih. Wae iki nggo sumbangan ning Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara. Ora duwe, Bang. 2000. Nek barang tuku pit motor, 20 juta iso kan. Bang. Aku ora nyindir ora. Aja nderok ya ora nyindir. Jiru ayo agak butuh. Napa sumbangan kaya wong larat. Ampun lah dijoli kali terang. Kegundahan, khawatir. Gek aku kowe tuwa piye? Iki ning omah ditinggali anak-anak kowe mati sak wanci-wanci piye rasa khawatir. Insyaallah. Nek dhewe penak sak sepi-sepine omah mati tetep dikubur liyane. Nggih ya. Ramu ke dalem sing mangkat teng Aceh mereka bang goleki jenazah niku kok dikuburke kok. Coba sing mati mboten niku wong tok suwape teng pupung ngoten niku coba. Nah awakipun piyambak niki aja rumangsa tenan. Wong dikupengi kali. Ter bener niki nggone nggih. Nggih. Lha yen ana gini ku udan 40 dina 40 bengi. Banyu saka gunung lorong ning waduk mlumba tekan mriki mboten. Lah iya kan kula pun mati jenengan agak bingung. Penak sing mati dhisik iso anggap lah sing bingung niku lho jenengane kan. Lah iki kan niku Sukarjo sing mboten napa-napa kan wis mati dhisik ora mikir. Lah sing mriki banjire wis tekan Sukarjo, ayo rono kepung banyu, lah tambah mumet. Penak sing rampung dhisik lho. Aku aja dikalahne iya. Artosipun wonten perkawis ingkang inggih ngangge tolak bala. Allah habis sini, Allah badhe ngandhapaken adab siksaan yang penduduk bumi. Ning ditonton siji, kok masjide jek makmur, masjid makmur ya, anak adzan dan mangkat, amun ngantos ke dinding dan mangkat. Loro, berkasih sayang karena Allah. Ketiga, waktu sahur oke sing istighfar ora sida ana bencana. Lha iki monggo siaran. Ayo piyambak siaran karo kanca-kanca yen pengin ora ana apa bencana masjid dimakmurke. Nggo salat, nggih ngaji, nggo zikir, nggih maca Quran. Wae pripun ta? Lah kula niku jarang teng masjid kula. Iki magrib wis nang kene tekan isya. Dan makanya subuh kadang-kadang Jumat kali Ahad niku ngisi subuh barokah. Mane dalu niku jam medal mawon, lha pripun dia tak wale masjid do ben.
Awake dhewe tugase ngedekne masjid di makmurno atau bayar 18. Sapa to wong sing iman? Wong sing makmurke masjid. Wong sapa sing iman? Wong sing marang keluargane, wong sing makmurke masjid. Jadi wong sing makmurke masjid dina wong iman, ra mungkin ora iman. Napa ukuranipun? Mergo teng masjid iki mulih ora entuk apa-apa. Enten snack mawon kok yen pengajian. Ora pengajian enak apa-apa, padha makan. Yakin kali Allah lan dina akhir. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Panjenengan jadi wong iman marang Allah, ra iman napa dadaknya masjid juga ora itu apa-apa. Nah, karena iman, leres ayat niku. Ayat nuwun sewu, yang dolan pasar murah kok kemeruyuk, mesti ana tujuane. Tujuane napa? Batu apa? Ana yang pantai, kok lho, kalau ini dijak ke pantai. Tak pikir-pikir yang pantai malah kaya wong stres. Lah pripun? Ombake teko wonge mlayu. Baru ombake nengah ditutup tidak kaya stres. Kula makan di nembe niku, Pak, dipaksa guru-guru Pak kudu makan, ya wis makan. Lah ya kok tengok-tengok. Karo nganggo kacamata yen. Tapi kok nek cah lewat ngerti ketok. Supaya ra ketok nganggo kacamata gitu. Lah ternyata di pantai macam-macam di sini. Macam-macam gayane. Kaya mau telesan ning nggon napa? Berbagi di Arno, kok rayu pliket kok bajine asin. Mulai kadang-kadang lagi Arno, kok mboten jeneng. Ya mau tuku gantok dari nyimpan itu. Temen-temen itu kan jogo tasnya wong-wong iki. Tage iki ubare jogo tas. Kan, ayo ora ana jogo tas ora apa-apa. Jadi itu nomor kali berkasih sayang karena Allah. Ojo nganti sentimen macam-macam. Beda sithik apa-apa. Ojo nganti dadi pinggete rasa. Terus anggap beda sithik rame neng-nengan ora kena. Cinta kasih karena Allah. Selesai, Mas. Nuwun sewu, aipun piyambak sing adi nggih rame napa. Wong agama wis cetha sing diutus Kanjeng Nabi digawani Quran. Niku sing disi nangku angge lan nomor 3 istighfar. Kula dhewe sing nom iki matur nuwun kalih sing sepuh-sepuh. Mergo napa sing kulina wungu jam 3 niku Kyai sepuh. Sing enom ora patek tangi. Sregep mawon yen adzan subuh. Enek meneh sing lumpuh tambuh tak ngerti adzan subuh akhire reka-reka ora weruh turu nganti ndak bare subuh emane ngerti. Ya ngaten nggih telu ya. Pada piyambak ora bencana siji masjid di Makmurno, nomor kali jaga rasa persatuan iki kasih sayang karena Allah. Ning ngene dhewe kan rata-rata kasih sayang karena Allah. Nggih mboten? Karena dunya kan nek muni ngene kae najanto wong liya yen karo aku kaya sedulur ae mboten. Kira-kira gawe ngeki apa gawe arah-arah? Gawene meneh apa gawene arah-arah? Gawene meneh sedulur ku kaya apa cekrok. Ya kan kae kita sedulur ora kaya sedulur. Mergo apa ora tau ngeki. Niki fakta napa kula gawe-gawe? Fakta. Lapor piyambak ngei sedulur karena sama asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pilihan dingaten karena keislaman kita bukan karena niki wau sing ngei yo dipilih sing ra rasa. Lah niki wis atine rusak. Karena Allah. Ya nggih. Jadi karena Allah yang perlu ngewangi ora nganggo bayaran. Lagi ini dia kayak pawaan perahu, kira diupai orang mangkat. Perahu ini kira diupai orang bakal disatang orang dia mandek. Lagi numpak bayar orang dia numpak apa?
Karena itu rasa khawatir, makanya diatur oleh Allah. Rasa dadak, yang nenek banjir suka dosa, itu ya khawatir, tidak apa-apa mati di sini alhamdulillah. Mati keri aman, keri ini ijen juga. Obrar kosong. Nenek juga coba besok nenek aratan, urip ijen sak suku hajar ngopo. Coba. Rekasa kan dia udah penak ngeten iki. Dia ada sing beling sithik, ana sing anteng tenanan, wonten sing ngeyel banget. Dadi sono kuwi donya. Ora usah dikon seragam mboten iso. Wong niki ngajine bareng klambine ora seragam. Padha-padha putih, padha-padha putih, benten anu bordile coba. Nek ora disingeten iki, ora usah dipeksa-peksa padha, mboten iso. Tapi satu kalimat sama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sedih, ujian itu. Sing disedhino apa kira-kira? Wes saya iki Bapak. Cara urip niki sedih sing disedhino, sing disusahino. Ora ndedek. Kok piyambak ora ndedek apa-apa yen iso mangan karo ngombe. Gunanya apa ditakeh ora iso mangan, ora iso ngombe. Coba, enten mboten, enten kok mak yen ngandani bojo, Bu, aja sembrono karo panganan. Mumpung akeh kok wis sembrono, aja. Aja kulino buat panganan. Iki akeh panganan kuwi koyo akeh. Ning suatu saat karo kuno sia-sia panganan, sok arep mati ora panganan. Iso lakon panganan ora iso ngono, iso wae ora nek panganan. Kula karo panganan sing setitik hati-hati aja dipaidu. Biasanya sing kula itu ibu-ibu asinan rasa ngono. Wis dipet mau yen kasinan segore juga lha wis sithik. Lagi kan ngoten. Wong gawe panganan kok ora genah. Lah piye jenenge tahu susu tahu enek susune pancen klerune dikeki mbako lah niku kleru. Wong gawe tahu susu kok kei mbako. Rumasane susune banyak. Ngeten mboten lah kan enek kan. Yo jenenge casak niki jare. Sayure kek ana salam kan ngono. Assalamualaikum. Kuwi ora genah iki. Bukan kayak salam ke assalamualaikum. Kayak sayure kalau salam, mantune assalamualaikum. Adik salamnya rene ampun muni ke tahu banget. Mulai yang perintah kayak ono godhong salam. Yang salam itu ya bener assalamualaikum itu ya salam. Nek godhong salam niku wujud godhong. Ini udah rasa sedih, kalau topek cacak ini kan udah ngono. Jenenge lho saya mati warna-warna aja diseragamke. Apik bojomu lek timbang bojone adimu, rasa dibandingke wong gawane beda mboke ya beda. Mula bab ibu ora usah dadak ngersula yen dimantu ora patek. Orang pakai paham dia cekrone cekro begini samun. Masa kayak gini amal mantu raja cekro berarti bayar katarak. Dan dia mantunya gede samun kan. Dia enak mantu kiai kakung. Kiai kakung yang sawah ora iso nyambut rambut jeung dermancing. Iya mari darah tinggi makan mertuanya. Mula bapak-bapak, mari kagungan putra putri, aja anggere sing lamar ku ditampa. Mas, niki lamaran kula tampi nggih dereng, kula tolak nggih boten. Kula nyuwun ingat wekdal tunggal bulan. Bulan setunggal bulan itu golek berita, bocah iki nek kono piye golek ana dolane karo sapa, tanggane kebiasaane kaya nopo jomo anggere anak payu dilungno. Bareng hamil tinggal lunga ora ngono. Nuwun sewu akhlak penting. Mila bapak menawi wonten piyai sae nglamar najan to ekonomi mboten sae yen tampi. Ya penting akhlake bagus. Akhlak agamane bagus tampa.
Urusan dunia urusan Gusti Allah. Kula ngamar bojo kula rumiyin, tak jadi dadi bojone kan. Lamar ya wis dadi bojone malah dilamar meneh. Lah yang hati-hati terus. Aku ini menerke kesalahan sekali usahane iki. Nalika semanten kula niku ngamar, gajine kula niku 45.000. Gajine calon bojo kula niku 250. Kula ngertos men bareng dadi bojo. Kula tambahane ya, iku dadi perkara. Wong lanang gajine 45, kek sing putih 250. Kula mek batin, aku kok mesti kon mbah-mbah. Nuwun sewu. Dia ini kan kadang kalau lu karena duit rumangsa ana dhuwur. Kula nggih piyambak nggih ngeten iki, Pak. Wong duwe ilmu karo wong duwe duit menang sing duwe duit. Duwe ilmu pinter, Pak. Apa-apa iso. Nek ora dedit, ora mungkin nek wong digawe among tamu. Ora mungkin kan, paling jaga bis. Aku ora nyindir. Ada ibu-ibu karena anak muda niku putri pinter, orang dedek paling kon ngeter-ter yo. Boleh-boleh cuma. Tapi, Pak, yang duit dit najan to kudu mesti among tamu. Mergo apa duit jas. Pinter. Nah, sing pinter ade jasnya kesane dadak nyewa. Niki dulu. Nah, pada niku wae. Ke bojoku gajine sakmu. Aku mek 45.000 wong guru BB biasa. Ade kula ngene wae aku mau direk. Mosok wong lanang kalah perwira kalah sebodo. Selilah 98 kula golek utang. Ya utang. Nah, waktu itu buatan jeneng ke sirahku ya biasa. Utang niku sing penting aja nggo mangan. Yen nggo mangan cures. Aja nggo tuku pit motor regane saya mudhun. Aja nggih tuku gawe omah regane saya mudhun. Utang niku nggo usaha syukur bagi tuku lemah. Iku mengke utang lunas lemah wis munggah regane tambah dhuwur. Wong pancen didokake dhuwur gendeng. Lah waktu niku critanipun 98 kula nyalon ke lurah dipilih tapi ora menang. Di sapi sitok tak dol tanggung ngopeni anggere do melek bengi. Wah, sesuk mangkat pilihan sing terketrah nom-nom akeh banget. Nek bareng ditung kalah blas kok ana sing keterke. Aku karo bojoku mulai mlaku ngene. Lah ki ora ana sing bopong. Yen mulai dibopong berarti semaput ning doan. Mulai karo bojone kula. Sandal sepakat saking mesti tekan. Terus sholat wudu, sholat matur ya Allah, insyaallah yen badhe paring kenaku sae timbang napa ingkang kula suwun sak menika. Waktu niku pengen kula kan dadi lurah karo dakwah wong main akeh banget. Saestu Pak, wong main nggih kula akeh banget niku saya dadi lurah wong main dilarang. Lah mandi omongane wong main. Akhirnya kula ra sido menang. Nah, terus lain apa ketika ini 99 kalau ditimbang kula badhe ngambil harta teng kredit pertanian. Bener proyek pertanian. Dan nopo kula dhewe sapi. Akhiripun kula utang 10 juta di sapi telu lanang. Alhamdulillah. Sapi telu niki ndelas sing siji kena nggih tuku lemah.
lo tuku lemah. Jadi lemah lo ora kena gitu. Ata everi kesuwen. Ya takokne nek kono wae kan, ngitune ngagbeber ora kesuwen. Nanti kiamat ora rampung. Nah sing atur piye itu? Diciduri ya kesuwen. Kau duduk wis suwe. Tumbas niku. Tak tumbasno omah. Tak gawe omah saking sapi niku. Tukune sapi papat. Gawe omah sapi 9. Modale 10 juta. Trike niku. Tadi kan kerjaan kan ngaji kalian tak ulang ekonomi. Arepe sasi Jelija besar ngingu lanang. Di rampung didol lanang sitok entuk wedok gering loro. Ini ada 5 niku angsa 10. Dilemokne dol 3 bulan menjelang hari raya Kurban ganti lanang meneh. Tenan niku, Pak. Nah, ora mumet sila biasa mawon. Sampai sakniki men kula kan jarang mumet, Pak. Lah ya mumet ora mikir apa. Bojo wis sifate ngono tok normal. Arep apa? Anak kandhani kene ra kandhani ya wis wong Nabi Nuh wae kandhani anak ya nek umpama sarijo ngandhani anak yo ngene yo ora apa. Wis ana sing apa maneh? Arep mangan sego ya wis ana pendadakmu. Wong sambele kena ngilawu. Wong ora enek sambel uyah ya krasa asin. Mula nrimo pandune Allah niku sekeca, Pak. Lha kula niku mangan ora aneh-aneh. Oh gedene sakmene urung tau mangan iwak-iwakan, Pak. Ayo kan yo mangan iwak tenan.